Saya Sugeng siang. Lu. Wes salen aku. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih nggih pemirsa, enten Makjah, enten Ibu, enten Yaya kecil, sing tukang nyoting Mbak Intan. Nah, kontene Mbak Edi nggih. Niki sayur-sayuran saking Mbak Inces dimasak sayur asem. Mak terane pripun mak ngeten ae. Mbak Yun, oh ya, enggak apa-apa. Ngeten ampun nggih. Iya. Maka cilik tenanan, Mbak. Nggih gede-gede malah api api. asem kok Nggih. nek anu dikuwi dek. Nggih. Iki nggo bakwan jagung. Iki gawe bakwan jagung, nek wong kene ngarani pelas tak pendhet kok antri gu Mama. Ya kok gak apa-apa dan iki sebentar sak racik ngene kok karek nambah terigu. Mama gawe pelas nduk ta. Gawe bumbu jangan asem iki. Memang bar ke rumah sakit ngurusno apa surat-suratin dari ternyata sampai sana dokternya nggak praktek, terus menunggu dokternya nanti pas praktek baru minta tolong tanda tangan itu. Terus tadi akhirnya pas yang ditinggal ketemu sama ibu-ibu kesehatan lah, sahabatnya Bu Lestari lah, Bu Yuni Siapa? foto Siapa? Ibu Didik sama Ibu siapa mau ya sijine Ibu Wahyu. Oh, Ibu Wahyu. Iya, Ibu Didik sama Ibu Wahyu. Sama Mbak Cantik tadi, sembah jenenge sapa mau lah. Matur suwun nggih, rumah sakitnya pelayanannya sangat bagus, ramah. Jadi pasien sing ape berobat iki tenang hatinya. Karena pelayanannya sangat ramah. Ditenggel nggih Bu, nanti anu kula kabari nek Pak dokternya sudah rawuh. Nggih. Oke. Gak apa-apa ya Intan mau Duduk. menyotengkan Ibu gak apa-apa ya. Oh, kita bikin bumbu sarasi dulu aku. Bu tak mbek masang iklan. Iki lho sebentar ya. Rasanya geger keluar. Iya kok rak sembuhan grepe men ngono. Aduh, Mak. Aku ndek ngire pas anu kae yo ngono, Mak. Rasane ki cekot-cekot ngono. Tapi kok nek wis anu yo lega. Gak apa-apa nggih, Mak, rondok enek kulite nggih, Mak. Sedep ya, Mak. Sayur asem pemirsa wis dios campur. Sayur asem campur padha mara. Mara dhewe-dhewe. Lah piye? Enek kacang panjang, enek godhong telo, enek terong. Ilang enek tempe, tahu pindang, bakwan jagung, sambel. Wis ta ora iki kok. Pesta. Lho lah kok padha karo tripod ta nek ngongkon awakmu dengok-dengok kono, iki mbok zoom rene, ibu mbok ketakno sithik ngene. Lah nek adik duduk nek kono Iki lho, iku terong. masak. Iki terong, iki Makjah, Mak. Iki Berisi. bumbu. Iki gawe bumbu sayur asem ki. Sayur asem. Nggo bakwan kok gak diketok orang. Yo, iki bakwan jagung. Lah kayak kacang panjangnya. Iki kacang panjangnya. Iya, kacang panjang kae kangkung. Kangkungnya iki, Nduk. Iku kangkungnya tak sisan tak petiki, tak deleh ning kulkas. Yo. Engko isuk langsung dimasakno nggo Intan. Oke, para. Oke. Nggo sarapan pagi, soalnya kok awane Mama wis masak nggo bengi nggo ngaji. Ngajine bayi. Iya. Ambek banyak yang ngejak mbahnya. Biasa deh. Banyak. Ambek banyak, Nduk. Lho bubur langsung. Lihat. Ki, jangan asem, guys. Makjah, guys, lo ya. Ki Makjah ketok ki. Yo ketok lah. Kita apa nih? Kambine ya. Yo kambine. Ini baru pemirsa. Yo dikei pipi, Pak. Kei pipi. Gak apa-apa Mama tunggu masak-masak. Untuk kebun. Kenapa keperiris? Klebon iki lanukan terong. Iki gak tak jus, Ibu.
Yo ora apa-apa rasa mbok jus sik. Jus ya. Jangan dulu. Ngupload dulu nggih. Ngupload 1. Nek gorene. Aku syuting gak apa-apa, meripatku perah gitu. Delak. Mripate pereh pemirsa. Jarine lho ya, jarine kuwi mang gara-gara bar nginyeti brambang. Iya, ngingeti Brambang. Atik ketip ngono ya, Dok. Kan perah. Rondok dibenerke bandune kuwi lho longsor. Dilepas Perah, dhisik. Iki meripatku perah iki. Iya, dilepas dhisik ben gak longsor ngono. Perah rasane. Brambangnya. Bumbu sayur asem ya. Dipupung laler terus. Sapa sing dirubung laler? Oh iya, aja entuk. Kok nang jero ne jero gak kosek kok pas kita. Wis nggo sambel ki tomate, Mak. Oh, ki tomate. Iki nek sing tomat kok ngene iki wis dienggo dik nyae. Wis engko dianone neh nggih. Nanti lanjut lagi. Cus. Nah, lihat Mama mau bikin sayur asem. Walah mak ambune mak sedepe kok ora kaprah. Di sebelah kanan saya ada penampakan warna kuning. Kuwi iki mbuh bobok, mbuh ora, tapi didelok HP. Ngono ki HP-ne ya aja cedak-cedak leh, guys. Ini ya. Sing adoh leh, guys. Ya. Kacange dulu nggih, Nduk nggih. Kacang dulu, lah mak ambune sedepe. Iki lho dikeki banyu panas nang ambune ndang sewedep. Ya. Gerang ini. Ini terasi nggo nyambel nggo pemirsa, enek terong. Godhong telong gitu. Iki tempe tahu. Tempe tahu iki bakwan jagung. Tempene ditepungnya apa pengen? Gak usah mak, enak Udah, udo ya. nek jangan asem aku seneng udo. Udah. Udo iki tegese Gandel mboten ya. dikasih tepung pemirsa. Iya, aku ditunggoni pemirsa. Terima kasih ya, Nduk ya. Ibu wis mbok tunggoni ya, Nduk ya. Oke. Sini, Mak. Amit, Mak. Ya. Biar tidak mengganggu Mama beraktivitas, kita iki lho. Intan kok yo titen ora kaprah. Kuwi iki kaose pipip, Bu. Kaose pipip yo. Alah yo. Sing yayamu jujur no, Mak. Yaya, Mak. Kaose sapa? Mak, iki kaose sapa, Mak? Oleh ku nemak. Yaya. Oleh ku nemak aku ngono. Oleh ku nemak ayo lek yun. Ngono deh. Nek kan terang kuwi. Ih, sedep e. Dong telo kacang. Suwun lho Mbak Inces, pun jenengan mirsani dari Hong Kong napa saking Taiwan nggih. Masakane Mama ambune sedep ora kaprah. Nyoba di maem ning gone Mama kono bareng-bareng kok lak apik rame. Kadang-kadang ki sing kok ndek iki lek kok suwi Mbak Yun gak mengadakan walah nek omate polahe wis kaya jaran. Wis dolan nggone kinara tekan omah kok ning ndi neh. Ngene iki mumpung gak ning ndi pemirsa. Sesuk Nino apa ning Surabaya, Mak? Yo mek sapa? Yo paling nggih konten ambek mamae mbek papae Mbak Repi. Paling ya Mak ya Mbak Repi karo Mbak Mendres. Mbak Mendres awake ndek iki kudu ra penak Mak. Lagi es kusum. Apa ini Bu Mbak Nilai? Nino kita ning Surabaya, Dok. Jadi Intan gak dijak Intan ning omahe lha engko nek pamane internet dijak lho Ibu terus piye? Sesuk kan acarane bayi. Lah nek Ibu melok Intan mel. Iya sekarang dijak apa ora Ibu sesuk karo Mak Jah lali aku. Aku sesuk bersama Mak Jah seharian jere. Mama kan besok masak, Nduk. Nek gak diajak ya jangan ikut. Nek gak dijak berarti mobile wis kebak. Repa yo dijak, engko nggon. Sesuk. Iya, Mama sesuk. Sesuk enggak tahu gak Repa. Paling kuliah dari yo bengi, Mak.
Tahu paling. Iya, engko sing mbek bersama karo Nino, engko sing Mbak Repi paling kan sing bagian persotingan. Engko Mbah Mendres, Mbah Linda sesuk sing dijak. Soalnya kan Mbak Mendres awake urung penak. Diingi Enggak penak Mendres. Mbak Mendres awake ora penak, Mak. Kayak flu pilek ngono, Mak. Lah nek ngejak Mbak Linda engko mulai bengi kan yo gak penak soalnya Mbak Linda kan wis keluarga, Iya. Mak. Kudu harus izin suami. Ya ngono. Nah, engko digorengi karek nyambel wis jos. Wis goreng-goreng, Nggih. sebelah antep sego kok nyambel Oke, gurinan. gurinan wis Pokoknya jos. nyambel sing gurih. Nanti bisa diangkut pakai panci ini, Mak. Wis dadi agi, Mama. Tuh. Gungok pemirsa. Urung. Oke, ya. Apa kuwi? Kuwi apa? Lungguh, duduk. Duduk ah. Engko sik. Bain. Mama tak telepon Mbak Lina, Mak. Iya, dah. Mama apa? Ae. Teh. Alhamdulillah. Wes ambilno anu. Apa jenenge es tempatnya Mbak Lina. Iya. Walah, Mak sedep Mak. Jas, gas. Terus goreng-goreng terus nyambel. Jalan persani to pemirsa. Sak panci iki lho. Mbak Inces nyen persani to, Mbak. Sak panci ngeten Dek. Niki nasi lho. Iki diru. Dikekel sik. Kek. Seger ya, Mak. Kalau wong ayem iki lho. Wong ayem sak kendilan kalau, Mak. Lambine kuning, Mak. Nduk, nek ape bubuk kipase kakno, Intan ben gak sumuk. Aja cedak-cedak nduk HP-ne, Nduk. Rondok dok anu ngono lho. Lah nek Intan Mak ya sayur asem ki seringe digado, Mak nek ini sowan. Iki padha mara nggih pemirsa, enten terong, enten kacang, enten godhong telo. Lah niku kangkunge tak pethiki, benjing tak nggih masake Intan. Dioseng ngono. Dioseng utawa dikecap. Mbah Ten ning anu ibuke Mbah Yi lho nek masak kangkung kuwi jaman biyen iki dibumbu nek mricane pemirsa. Terus dikeki kecap ndang winu tenanan. Aku njajal ki ya ora padha rasane beda. Mare iki kadang iki mawa tangan beda ngoten iki nggih beda. Aku ngintip resepe Mak Jah tak jajal yo beda. Iya, Mbah. Wes sip Mak niku. Terus tak coba lagi ya. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Seruput. Wes. Ayo, mulai. Adek banget. Ki lho kipase ki dikakno. Enggak ku ae mah. Walah. Berase apik, Mak. Lunal gak walah. Mbak tenan, Mbak lho. Walah. Nang Iya, jajal lho. Winu. Ya. Iya, ndek biyen nang cilik niki Mak mbek tak gendong Mak niki ning entong kayu. Mam. Intan Mbak Indah. Mam. Kok entong. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang. Akhirnya segone ya. Segone kruwel-kruwel apik. Nek segone inuk tinggo maem bareng-bareng ya malah tambah inuk. Yes. Besok Mak Jah masak untuk ngaji besok. Lho, Mbak Iban. Dan langsung ya, Mbak ya. Nggih, Mak. Terus sisane didekek ning bumi. Nggih. Iki panas ki kali. Panas, guys. Jalan-jalan ke Jakarta. Kita. Wedine dilarian. Niki enten tahu, enten tempe, enten pelas utawa bakwan jagung. Iku dudu wajan.
Iki lho apa jenenge kok dienggo ada sego. Oke? Ya. Tulah bersih kok. Iya. Ya ada sego langsung tak kek kira. Ning Jakarta ya ora nggawa kuwi leh, Nduk. Ya kegedean kok, Bu. Intane cukup nggawa sangu karo amplop. Engko dikekno Mas Dian. Ya, Mas ini Mas dari Intan, nak ya ngono. Mamak ngono sing gue werna-werna kok. Jenenge ibune kok ya Mak ya. Saiki karek Lombok arep nyambel. Oh nggih Mak. Pindangnya dicuci bersih. Nasinya keluar-keluar diangkat banget. Dang, lek pengen dang. Nanti dulu, Mak. Emang wis Intan ki eling. Bunda, Pak ndang jukokno Bunda. Ini lele. Bukan, Dok. Pindang. Bunda. Intan pengen lele ya? Iya. Kapan-kapan ya. Dek Nane soalnya nggone Mbak Nana iki enek lele, Nduk, wis dimarinasi. Jadi garek goreng ngono. Wis dibumbu, Mama. Iya, Pak. Kalian enggak anu kuwi. Dimangan bareng-bareng aja, Dok. Iya, ya. Ikan temane wis maem bareng-bareng wis pengen diingin mbek saiki. Kok begone? Nggih, Mak. Kome udah bersih apa belum? Halo? Meja kome Mbaknya bersih kok ora? Bersih, Mak, bersih. Ambilin magicom, Nduk, pelan-pelan, Nduk. Mbak Intan. Iya, neng anuku lho, neng bakku lho. Alam-alam ya nduk soalnya enek gelas, enek piring ning kono. Iya, ambil sayang. Dek Mas Al ya tak kondang ngambil, Maem. Tadi Mamam tanuku lho, Dek. Ini kurang ora? Tak kongkon bungkus anu gak usah, Mbak, kok tak Wis. anu ae Kentucky ya ngono. Lagi, Dek. Maem sing banyak bintang dhuwur. Sesuk dadi Pak Polisi. Ben dhuwur nggih. Pinter. Nah, sini. Oke, terima kasih intene. Aku tak balekno piring nang urung tak balekno. Piringnya sapa? Apa iso bareng piringnya sapa? Iki apa? Carane kan nek isah-isah ki dekne kan kabeh piring kan dikok ning anu ember sik mak ben atus to. Engko nek wis atus lagi dideleh ning rak. Paling dara piring sing ning kuwi to, Mak. Mak sampun, Mak. Wis aku sampun ae. Menika tak usah dene. Wis sampun. Iya, Mak. Wis iya. iki gorene ae. Iya, iya. Wis copno. Sampun. Tangguh sarapan intane kok. Iso. Nek bengi iki jenenge ra sarapan. Wis karep nyambel ya copno, Dok. Selamat menunaikan ibadah sholat asar ya. Nah, mbok tonton ning kono piringe. Wis. Urung pas ya, Nduk. Pon. Ndi cepet-cepane. Iki lho, Nduk Tan. Di sini ya. Iya, lang-lang. Pon. Alhamdulillah nggih pemirsa akhirnya sampun rampung nggih. Ya apa toh lalere kok melok ae. Enten pindang, tahu tempe, bakwan jagung gitu. Ki nasike. Terus ini ada Putri kembang kelor berbaju kuning. Intan ndang mandi, keramas pora, engko langsung melok maem nggone mama aja. Ngono dhisik. Nah, terus Kok dinteni? dinteni. Iki mang bar keramas tuh ibu keramas neh. Ya sesuk ya. Oh iya esuk mang wis keramas. Ibu lupa, maaf. Ping loro mang aku keramas. Oh, ping 2, sampo 2. Gak sitok. Dek mang Oh, Mbok. awan neh. Sore mang neng. Lho. Dek ingin keramas, esuk mau keramas meneh. Ya wis sesuk ae sesuk. Soale Ya wis. gak loro. Ya wis. Oke, siap. Sayur asem ya seger ra kapras. Dah mandi kok dinteni mama santai-santai. Namanya sambal terasi ala mama ya pemirsa. Jadi nek goreng itu tanek supaya wis Goreng lagi. gak usah goreng meneh engko langsung habis. Aku biasanya yang ngono, Mak. Tak goreng
tanek langsung tak ulek wis sampai bengine ya ora dadah mak. Iya. Kecuali nek pengen nyambel panggang kae mak tak elokno kae tak goreng neh sak panggange nggih. Anduke gak ganti ya, Dok. Tidak mau Dicuci sik ae, dicuci. Wis dah dikakno lampune. Lawange dibuka, Mak. Nek mati lawang sing samping dibuka kan anu Mak, apa jenenge? Ben isis. Terus cendilo-cendilo dibuka, engko lampu-lampu dikakno nek ngene iki esuk dipateni. Wis tugase ndekne, Mak, tangi turu jlik ngono kuwi. Wis tugase. Wah, sambele Mama menggoda tenan. Ini rasanya. Rasine nggih jis. Itu tutup. Kayaknya selesai. Terasi. Alah nggih, Mak. Gampil mengke nek pamane anu kula tak nganu. Nggih. Nggih, Mak. Wis. Wis demikian ya pemirsa cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paling sembuh, untuk pejuang garis dua semoga diberikan hubungan yang saleh-salehah. Ya pemirsa, semua salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Nyatu, sayang. Iya, cus.